Ana wong beli ning ngarepku ya. Anake. Anak. Anak. Yang Mang, Dun. toli keligane temen ya Mang ya. Apa sih nok? Jagat ki panas temen konon kaya. Panas gak sing penting membawa berkah. Barang diundang-undang sing mau mama tuan rumah, mimi tuan rumah lakan dongol-dongol mendik ini pada mendik ini ya. Sibuk nok. Mang, Dun. ngomong-ngomong. Ngomong-ngomong tuh alsep en. 3 roda. Pengen takon. Oh senok pentakon. Ari kin ki wilayah ndik ini Mang. Di wilayah Hargolis. Hargolis. Barang kulane garap Mang Cirebon Mang. Arep Cirebon. Berarti masih ada perjalanannya ya Ya Mang. masih tange anak 70 kilo maning mah. Yang wayang lempoe bae mlakune ya Mang. Beteo lari melaku bae mah. Ya wis gamang kulane ora kesuwen ning kene. Arep nujuh Mang Cirebon. Hari senoke sing ngendi? Takon konon sampeane. Ya iya. Ari kula ku asline wong Sunda Kelapa sing negeri Cina Mang. Oh sing Cina. Tapi kula lawas ning tanah Jawa. Oh lawas nih Jawa nek. Berarti Cina Jawa ya. Tadi kulane paham bahasa Jawa. Oh apal ya. Sampean kuburu beli dalam Mang Cirebon mendi Mang. Ya weruh. Mendingnya tantang ulon. Ngidul ngetan parane. Ngidul ngetan Ngetan parane. parane, ya. Berarti mana ya Mang Ya ya? mana bakal Cirebon mah. Ya wis Mang, beli bakal kesuwen kita ning kene. Ya Pengen wis. melanjutkan perjalanan. Permisi ya Mang. Bocahku tekane sing kono ra sing wetan. Bensin wetan kok ora keburu. Ora keburu ndak kebletek. Kok dikit kah? Kok dingin, kok panas. Ngomong dewek bae. Aya endah kita. Sing mau geglendengan dewekan bae. Disakane mah tunggak asem apa? Wong kene nek kono nok. Sampean kenal Mang? Kenal paham karo bocahku mah. Siapa kuno Mang? Kun sing arane Endang. Hei. Bahkan ning omah. Ning omah. Sampean kenal? Kenal wis akrab bocah ki biasa mangkal ning prapatan. Wong kene nek ceger kene nek buat kudu Sing duwe wilayah kono. yang punya pasar Hargelis. Sing duwe pasar Hargolis. Tadi sampean kenal karo bocah kuen. Ya kenal. Bocah nakal ta bocah baik kuno Mang? Wede paling nakal-nakale wong. Tegelan, bocah Tegelan. Togel ke. Bocah Tegelan. Tegelan paling Tegelan kono. Berarti bakal wong Tegelan ku tukang nyembelih wong ta Mang? Aja maning nyembelih digorok wong maning. dimutilasi. Idi Mang, kita ne wedi. Tapi tenang sedok mana mamang. Oh iya ya Mang, ana sing belani konon Aja ya. wedi-wedi. Kita ne watir diculik ting bocah kuen Mang. Kin paling Tegelan wong-wong ikin. Di Tegelan apa kuno Mang? Ya anak rabine beli dimpani gak Tegel. Hei. Arane beli duru si kesrot. Nun, Durung. Nok. Sing mau dirongokna geglendengan dewekan bae. Wis memenangan ning tengah-tengah alas. Kayak gajah. Toli apa urusannya sampean? Kenal beli? Nok lagi apa sih mau ning kene gelendengan dewe kan? Ya UR lah. ningan. Iya. Apa UR? Cara dia mah kita ku perhatian. Perhatian. Ya ora artinya kah? Simpatik. Iya simpatik. Simpatik mah simpan sepakai batik. Simpatik. Iya simpatisan kita ke. Simpatisan dah partai. Ya artinya deleng wong wadon geglendengan dewekan bae ku melas. Ya artinya Cari dewek mah ora. rada niteni lah. Ya iya. Wong wadon di toko UR. Apa no kari UR? Apa kalau? Urusan rangda ini. Deh promosi carang darang dah. Kita melangsung tingkremot bae. Tapi Mang, Nun, anak terbang gede kabaran kita ketemu karo uwong ki Mang. beli wesino. Ya mau kata koning sampean berhubung sampean ku beli lunga-lunga mendak pening kono Ya Mang. ajak kita man kene Pak. Anak uwong dari garap tak takoni bukat bewer wilayah Cirebon. Toli nganter kula berarti kulane kan beli dewekan ora Mang. Bature kono. Ya los takone. Cul tak takoni. Mas. Mas. Mas, mana Mas? Ngundang sampean. Kula. Tapak lain. Ora mau UR.
Piye mo, Mas? Ana perlune mo kok si baik. Mas, Ana apa, Nok? masjid. Aja Mas Ganok. Ngundangnya apa? Aang. Ang ribet. Aja Aang Ika. Ang ribet. Ang ribet ya. Ayah. Ayah nok, ayah, undang ayah. Ayah. Hayalah sholat. Iya ada wong adan. Ayah lah solah. Ana maning. Apa nok? Apa maneng? Papa. Ada. Papa gedang. Hai. Bos kinok bos. Rombongan bos Jemang. nembe weru Aduh, senok, kabaran kita Mamang. Bos. Sampenku bos Radio Prima sing terkenal ka Mas. Bos radio Prima madrungan apa nek. Wis ana sing duwe. Bos radio Prima. Oh, weru. Bos Sambalada. Aduh, wis ana sing duwe sambal ada. Sambel ada maaf sana. Sana ora kuat barika. Bos Jukung sing akeh praune. Cukung dangdan bae nok pegel. Bos showroom motor. Oh, soru motor batine beli sepira utangnya bepirang-pirang pada. Pada bangkrut sing akeh mah. Hari sampean bos apa? Bos empang. Empang dok. Bos empangan Mang. Ambok. Ngarat. Empang. Bos empang lele. Cilikan empang lele mah, cilikan. Lakargane. Lakargane. Bos empang urang sing gede-gede dipangane enak. Empang urang aduh suwe panen. Pada stres. Kayak stres nang panas. Ada mati. Hari kun bos empang apa Mang? Bos empang bancet. Ika bancet yang ngecrek. Pantesan bae raine kayak kunun. Pada bae karo bancet. Bancet sijine ngedram. Dunyane kinok pating telek-tek. Dunya. Pating belewak dunyane. Berarti wong sugihan wong gedean ya Mang. Beli kewadahan dunyane. Aduh. Ake meret. Akeh banget. Iya baka abang banget abang apa? Abang meret. Baka ake banget berarti. Akeh meret. Iya. Wong sugi kayak bapak tuan rumah, ibu tuan rumah. Wong Sugi Mandraguna. Woi. Baka wong mandraguna Mas Sakti. Sing akeh ka Sugi ya. Baka sugi melawan dunya. Ya melawat dunya ningan. Iya merawat dunia kok kayak ibu tuan rumah, bapak tuan rumah. Lah kapapane? Masih kurang Sugi. Lah kapapane? Oh, kayak ibu Iti Asela, bapak Adam kasih dodar putih. Aja iti selama tukaran baik lah kapapane? Bocok. Hari kur wong sugihan apa? Mobil. Iya mobilnya. patang. Atang telu papat. Kayak patang puluh papat. Kun ku sing bermerek kabeh kuno Mang. Sing bubrak ebak. Sing bubrak 40 papat nok. Sing bubrak ebak kono mobil. Sing bener pira Mang? Sing bener malah kalah kacan. Arane wong melarat cerot. Sawae. Sawae nok. Amba sawah ya amba. Ngarat. Ya pirang bau Mang. Ya anak sepencos. Kepokok bengkok. Sawera bine aku nu. Hai. Agungnya pangapunten sabudaya kalepatan ya Mas. Oke. Iya nok. Bok bilih kata-kata kula sing gawe nyinggung perasaannya sampean kula njaluk maaf. Ora Ora apa-apa. apa-apa. Tak maapaken. Hari kita mau wong gede pemaape. Wow, ningan. Wong gede amburane. Wong gede utang Kun maning karo sipate wong wadon sing lagi dewekan. Kayane lagi kesasar takon dalan. Makanya memberanikan diri pengen kenalan. Siapa ya Senok? Kenalakan Mas. Kula tongsin saking negeri Cina. Oh. Bagus ning wandane. Siapa cenang? Eman ning bodine. Arane Taryana. Taryana melanang. Siapa mau orangnya kita? Kula Taryana aja saking negeri Cina. Saka tega Mas, baka melu-melu melayar ning Mimi Iti Asela ku sampean ku tuku katenbat dikurak kuping. Apa katenbat? Kurakan kuping ka. Kurang kuping. Katenbat mah bukan singgung nyambel kok. Arane kita Tumbaran mah. arane kita tongsin jadi beluk ya apa karena mau ka?
Senok Tongsin Ku bakal kita Sukarta asli wong kene nek. Sukarta Asli wong pribumi. terbang gede kabaran ya Mas. Bisa Berarti kabaran. Lamun toh sampean bener wong kenene berarti sampean weru dalan arah Mang Cirebon ku mendikaken. Oh, dadi Tongsin ado-ado sing negeri Cina arep nuju wilayah Cirebon. Ora salah. Lah lamun nuju wilayah Cirebon ya ora salah, mene dalane. Oh, mene Mene dalane. Ka, seentase tikungan kiyen menggok ngiwe, menggok maning meneng ana bunderan tekan kono Cirebon. Lamun pengen weru, maksud lan tujuannya Tongsin tekan ning wilayah Cirebon pengen apa? Sampean pengen weru maksud kelawan tujuannya Tongsin. Tujuan Tujuannya Tongsin iwal siji Mas. Pengen sabda guru ananing Cirebon. pengen sabda guru ning Cirebon, Ora salah. ning Rama Guru Penembahan Ratu tah. Ora salah. Bener pisan ucapannya sampean. Lamun mengkonon Tongsin ki ora salah ketemu wong. Maksud omongannya sampean. Ya bener berarti Tongsin ketemunya karo Sukarta. Untung ketemunya karo Sukarta. Jadi Tongsin ora perlu ado-ado wong Cirebon. Maksudnya? Ora perlu marani Rama Guru Panembahan Ratu kanggo nang sabda guru. Terus Tongsin kok kan balik maning konon. Oh, aja balik maning. Berarti Tongsin percuma ado-ado sing negeri Cina. Iya iya. Bak mengkonon Tongsin sabda gurue ora usah ning Rama Guru Panembahan Ratu. Terus? Rama pengen sabda guru ora usah mana, ora usah mon, ora usah ado-ado ning kene gak bisa. Ning kene. Ning kene gak bisa. Tulis apa sih ngarep mulang? Wonge ora adoh, ora parek, dicawel ya kena, diingok ya katon. Ah, dicawel ya kena, Kena. diingok ya katon. Nah. Ah, Bang Kesrot. Duduk. Hari kesrot sih bisa apa? Mau bisa kayak konon bae ketepak-ketepak beli buku-buku lagu. Dari sampai maksudnya sampean ku sapa? Telang nawonge ke. Ya. Kah. Oh. Ya Dewa anu agung. Yang ngomong sing mau. Tongsine pengen ilmu apa? Pengen ilmu garingan, pengen ilmu telesan, pengen bisa ngilang, bisa mabur, bisa mendem. Lamun toh bener-bener sampeyan wong sakti mandraguna ana ning Cirebon dan sampeyan pengen pisan ndadiaken Tongsin murid sampeyan. Apa persyaratannya? Oh, ora usah angel-angel syaratnya ning Sukarta. Sabda guru ning Sukarta mah ora usah angel-angel, ora usah bayar. Ora usah. Ora usah bayar. Ora usah bayar. Sukarta lagi ora butuh duit. Jadi sampeannya butuh apa? Karo beras nok. Iya, Karo beras wisugi dewek. diurup karo panganan lan minuman sing enak. Panganan wis wareg sing bos sambel ada. Jadi sampean pengennya persyaratannya apa? Syaratnya Tongsin kudu gelem diadusi banyu kembang. Maksudnya sampean Tongsin disuciaken konon. Tongsin disuciaken dalam artian Tongsin dironcot busanae. Nah, sawisnya dironcot busanae diadusi banyu kembang. Lamun toh mengkonon kula siap ning persalatane kapan saate lan kapan waktune. Tongsin wis ora sabar pengen gali ilmu ning sampean. Tongsin pengen bisa mabure kapan? Yakin? Ya wis berarti dinakian laka saat kang bagus laka dina kang becik iwal saat saiki. Kok dikit kah? Kin ngundangnya Mas Tarama Guru ganti ya. Ya sekian mah wis ganti berhubung sekian Tongsin wis diterima tadi muridnya Sukarta. Tadi Tongsin ngundang menek Rama Guru. Oh iya. Ya wis Rama Guru. Toli Tongsin aduse ning endi? Kah dolongan watu-watu sing gede kan kah? Iya. Kah ning grembel-grembelan kan kah? Srok Tongsin tonggone ning kana terus Tongsin roncot busane nek engko Rama Guru nyusul.
lamun toh mengkonon Rama Guru tong sin beli bakal kesuwen anane ngadepane Rama Guru bakal tak laksanakan sekian uga. Los ngulu tong sini. Ada. Ninggang lagi jalan-jalan kabran. Kabran nemu wong Cina lagi kesasar. Ya berhubung wis lawas ora mangan-mangan menusak ora ya. Ya artine kah ora kambu wong wadon kinana wong wadon kesasar. Srot ora kesuwen tong sin tak susul srot. Nah, leng lebak yen tong sin. Wis ora usah ado-ado tong sin ya. Truk sekyen tong sin dironcot bujanane. Tapi Rama Gurune mana aja parek-parek. Ora usah isin-isin tong sin, tenang baik. Rama Guru tutupan matane. Mana Rama Guru tong sini isin. Wis tong sin ki sekalian tong sin. Celana ciliknya diudari tong sin ya. Idi Rama Guru. Awas tangannya iku Rama Guru. Menang tong sin yang ngaplek-ngaplek kok Rama Guru sing berdal. Awas Rama Guru. Mana Rama Guru tong sini isin. Ora usah isin tong sin. Tenang bae Rama wong loroan, mader ana tong sin karo Rama Guru lakamaning wong sejene tong sin. Mana Rama Guru, mana Rama Guru isin tong sini isin. Wis tong sin ora usah isin, ora usah wedi. Jage tong sin yang ngabrak-ngabrak. Nah, wis dibuka kabeh. Tong sin yang ngabrak-ngabrak. Idi, mana ga Rama Guru, mana ga Rama Guru. Mong tong sini mong Rama Guru. Wis. Ampun Rama Guru, mong ampun. Ampun Rama Guru, ampun. Lambut tumis makene. Kaya nenek tongsin kali ilmu di Cirebon kaya rasa wis percuma. Jagat cembar kaya sintrung amun-amun, kaya jagat melu nangisi, kaya jagat melu nangisi, kaya jagat Mimi aji carsen kaya jagat melu nangisi.
sawang lewat netraning sun sawijining wanoja kang lagi netesaken banyu mata melimbang-limbang iki sawijining tengara lan tetenger nandhakaken lagi dilanda sawijining petaka lan musibah seolah-olah njaluk senjatos pitulung karo sesama. Tulung Gusti, Ayo. Masya Allah. Waduh ampun ora disangka Mimi Carson sing ora di nyana-nyana Seolah-olah sesambateng kaya gerantang adu larak lawan batinok sejatining sapa senok kula tongsin saking negeri Cina Gusti. tongsin Gitu. dudu wong kene Dudu wong kene gini bener. dudu wong pribumi Nggih leres, dudu wong pulau Jawa nggih leres. saking negeri Tartar Cina. Ora salah Gusti. Masya Allah. Lagi apa senok kang terjadi kang menimpa marang diri tongsin? Bapak Dai Bos Gurton minangkanya wong makarjati dewe Jujur Gusti, Iya. lumigar saking panggonan pengen pisan nuju ananing Cirebon. Tujuannya emang Cirebon. Nggih Gusti. Kelawan pikarep lan maksud Maksudnya tongsin pengen sabda guru marang rama guru panembahan ratu. Oh iya. Ananging tongsin beli weruh ning dalan. Lan ning setengah yang alas kian tongsin ketemu kelawan pemuda Gusti. cekake kesasar tongsin. Nggih Gusti. Ningen pinutit diri ning sapasun yang sangaragana Mama Daim ning sapanya saraga Pemuda iku arane Sukarta Gusti. Ketemu karo pemuda atau bocah lanang sing duweni aran Sukarta. Nggih Gusti. Terus bocah lanang kuon ngomong ning tongsin. iya. Lamun bener-bener tongsin pengen sabda guru ning Cirebon wis aja ning rama guru panembahan Ratu Mani. Ning kula gaje pinter je Gusti. Iya. Dadi tongsine nurut Gusti. Sabda guru marang Sukarta. Tapi ning kenyataane Sukarta duweni melu persyaratan bayi Gusti. melu bayi ning bos belada bos prima menangkane sing hormati Sing dadi persyaratannya Sukarta iwal tongsin diadusi disoceni lan diberseni Gusti. Tapi ning tengah-tengah tongsin lagi adus apa kenyataannya Gusti. Tongsin direbut mahkotae Gusti. Masya Allah. Diperkosa. Ora salah hubungannya sampeyan Gusti. Direnggut kesuciannya. Nggih Gusti. Masya Allah. bos ka ilmu dengan ning ndi nitip piring Ado-ado sing tanah seberang Tartar Cina kelawan maksud anggaya keluhuran yang ilmu ngang sukawuh ning puser bumi Cirebon nanging tongsin sial dadi korban penipuan seorang pemuda
kang ora berakhlak. Ki Arane Sukarta, ora salah Gusti. bocah di jenok. Omongnya bocah kene bae Cek Gusti. Masih ning kene pelakune, Masih ana ora ado Gusti. kaya ngapa bocah iya. Sapa bumi sing gawe sana bakale wong sing salah bakal cilaka. Mene. Candakan. Kereten kon mrene. Lagi lising lebak paranen banyu wong bener pasti ketekaran. Wong ngalah pasti kekaran. Bos guru tangan memadai. Sarang bos gaen motor gede ini aja carsa. Sarang bos gaen muda. Sarang bos sabelada kang bayari. Nok, Kula Gusti. kian bocah lanange Ora salah Gusti. sing merkosa senok Ki Gusti. dijaluki bayar nok. Maksudnya diambil tanggung jawab. Jaluk bayar. Emaning gantenge sampean. Emaning baguse sampean. Ya, Bro. Tangi. Bro, nok. Emaning omongane sampean. Ayo bet. Mantra abatur. Ngomong wong pinter. Gali ilmu apa bae bisa. Tapi kenyataannya nang apa merkosa kita. Ayo bet, dipateni ya bet, tak abatur. Masang lawana. Bruk nang, bruk. Hei, tongsin. Sekalian plodrokakan celananya ke dia. Weh. Jaluk ada, cepret. Ngawin beli. Aduh, yang kok kawinnya kawin Cin. Aja diperwasa. Hitung sin rapet aja. Kereten nenganok. Aja soal mungunge. Wong kene weruh. Wong semene gantenge, wong semene baguse, tapi kelakuane biadab, keparat, merkosa kita beli wisung. Ya sirane bae wong diperkosa mang lawan, wong diperkosa aja goyang. Trong. Arep ngawin ta beli. Nah, Ya kawin. pirang balen nang. Loro. Ada. Kawin. Kawin yayu sih aja digetoki. Kawine nanggap singa dek. Dadi kuwen bocah lanang sing merenggut kesuciane tongsin. Ki Gusti. Nang, Kula mrene. lah paman guru kuno. Bocah ko. Aja barak-barak. Oh, limbung bae maning. Ari padokane mah raja kerep kandang ayam. Apa kuno Gusti? Ya senoko si mulak-mulak bae. Weru wong kene kandingan. Ya ada terpaksa Gusti. Kulane wis direnggut kesuciane. Terpaksa nang enak ora nok. Priben cangkeme aku. Takarta Non, pirang balen. loro kok. Penping telu gari angine bae paman guru. Yo ene iki. Yo mene ayo. Lagi kanggo. Mbluki apa sirane? Baru kira bine. Takarta Non, siraki mondok ning Cirebon ki nembe pirang dina. Nembe seumur jagung. Santri-santri sing senior bega beli wani bertindak asusila karo bocah wadon sing dikenal.
Anong-anong sira ketemu karo Cina ndelogdog sira kuya. Anakan Cina kuno. Ya paman guru, anakan Cinane bae masang-masang paman guru. Iya tanok. Boten Gusti. Jaraku senok sing ngejakku. Boten sira ora sing maksaku. Jo sirane kok kon udaan gelem. Sirane be maksa. Jo sirane bae gelem lho, mergo gelem ya maksud dadi ya. Engkongko maning durung kawin tukaran sing geder. Mundak lawan wis kawin sirake. Maksa tukarana paling betarpan. Pokoknya Tongsin karo Soekarta sawise berhubungan badan, sawise melakukan tindak asusila, dina kien jam kien kudu kawin. Asik. Oli anakan Cina. Aduh Gusti, karena wis terpaksa bae kula kon njaluk kawin karo bocah kinki. Lamun beli kepaksa mah beli pengen prak doprak bagan gak peper kita kuning tunggak pring. Hei, cup. Sira. Peper tunggak pring kon pada gatel bulu melulu. Apa ana sing tunggak pring? Aduh, aja dibahas paman guru. Gusti, Non. priwen bagus ya Gusti. Kula njaluk pertanggungjawabannya Soekarta. Tragedi lan kejadian tindak asusila sing dilakukan dening pemuda singiran Soekarta, bocah Kertasmaya, santrine Rama Guru singananing Cirebon, kelawan Nok Ayu Tongsin asal sing negeri Cina. Iki jelas-jelas melanggar hukum agama lan hukum dirgama atas nama pemangkulan pengasuh pondok pesantren ning Lebakian. Harapan ngukir sejarah bakal mencatat Krongo terjadi Soekarta melakukan tindak asusila ning tempat-tempat kang sepi, tepatnya ning watu kang dhuwur persis kaya tungku. Oh, ono kok. Dengan di pemerkosaannya. Oh, watu dhuwur kah paman guru kah? Ning watu kang dhuwur. Sing dhuwur banget kok. Ning Lebakian wong Cirebon harapan ngopai cendera matalan kenang-kenangan. Terjadi berhubungan badan Soekarta karo Tongsin bocah sing Sina tempate ning watu kang dhuwur sing persis kaya tungku. Mengko besok rameh ning jagat tiba ning anak putu, lamun ngedadian desa bakal tak arani Desa Tugu. Oh, berarti ning watu-watu dhuwur kan ka paman guru mengko besok rame jagat lamun dari desa arane Desa Tugu. Mulane ning Tugu besok bakal akeh turunan Cina. Oh, Siji maning priben Rama guru? sereh ning Tongsin iki jenisnya wong wadon Heeh. dipaksa, yang hari dipaksa iku beli gelem-gelem ka dijeragal. Kudu gelem. Ay kudu gelem. Ya iya wong dipaksa sih. Maksudnya dipaksa kudu Ya gelem. iya. Siapa sing maksa? Kita paman guru. Kelambine ya didadali. Iya didadal. Beli kelambi jaba, beli kelambi jero, Celana cilik keding paman beli guru. celana gede, beli celana cilik. Jareng bahasane Tongsin telanjang bulat. Bugil. Bukil. Langkah selendang kang sumampir. Laka. Sampai katon pewadonane. Sampai katon nonoke. Edi. Paman guru aja diceplok kena. Mulane lebakun telanjang bulate Tongsin, telanjang bulat sampai katon pewadonane nonoke. Besok lamun ngedadian desa bakal tak arani Desa Nunuk. Hari Nunuk kononok. Oh, berarti Desa Tugu Nunuk kah? Watu anak pewadonane lamun anu paman guru ya. Gusti, Nun, tapi kula duweni jalukan Gusti. apa maning noke? Lamun toh kula wis tadi siji kelawan Kang Mas Soekarta, agamane kula ya agamane kula, agamane Kang Mas Soekarta ya agamane Kang Mas Soekarta Gusti. Oh, Pindane laki nirane gelem kuno beda agama, beda keyakinan Iki. kuno. Sampeane gelem. Oh, ya roli ning Islam mendingan ya paman guru Mene ya. ya Mas, mene ya. Pribe sih, nok. Duh ya.
Kurang dasarnya mah. Konene kumas besok mas sampean karo kula wis dadi penganten toli duwe anak lamun jeneng tugu nunuk ana bocah wadon bu bocah lanang matane sipit tapi ireng ya kun turunane kula karo sampean ora Mas? Ya. Cina ireng anjinge. Cina Jawa. Iya Cina Jawa jarega. Kaya tongsin aja balik neng negeri Cina. Nggih, Gusti. Kaya Soekarta aja balik ning pondok pesantren Cirebon atau ning kampung halaman. Wis meneng manggon mau ning desa Tugu atau desa Nunuk sampai selawase ning kono. Oh dadi mengko lamun Soekarta karo tongsin wis dadi siji. Iya. Bloli balik meng kertas maya. Iya. Bloli balik meng pondok pesantren. Ora. Dadi bebedah ning kono. Iya. Priwe tongsin gelem. Ayo Kang Mas aja kesuwen kula Los. pengen dikawin yang sampean. Kan kawin banget. Ayo. Mana Bapak Dalas los sebagai pedukuan. Nggih Gusti. Iya, Kula Los. atur kesuwun. Iya, iya, Gusti. iya, iya. Pokat pen Ayo, kawin Kang banget. Mas. Ayo nok. Kawin karo anakan Cina serot. Oh Rai, Nggih leres. kejadian bocah lanang karo bocah wadon mau iki ana hikmahe. Anak hikmah bener. Perjalanane kabeh para kadang santri lan murid sing Cirebon pinejaneng gleti buron sing kesebut trikolot. Napa kok? Hari triku telu, Telu gila. kolot iku tua. Kaya dene ki koang, ki dusta, Dusta. ki brangbang. Brambang leres. Hari ki dusta karo ki koang mau wis ngahiyang. Cuman sing masih jumeneng iwal kejabak ki brangbang sing pernah bakar pondok pesantren sing ananing bogiana tepateng alas sinang desa loyang ning lebakien beli trimaning rama guru katut wong Cirebon kaya dene kanggo menebus perbuatan ki brangbang aja tupai urip cuman sing arane ki brangbang kiraye beli nyalira Nggih leres. beli dewekan ake antek-anteke ake kroni-kronine ki brangbang pengikutnya diantaranya ki patuk ki sipat Sifat ki martil ki ganden pirang-pirang aja maning ki brangbange senajan antek-anteke ilmune beli bisa dipandang remeh tapi singarane wong Cirebon beli kurang akal singarane menempuh wilangan 10 beli kudu-kudu 5 ditambah 5 tambah 5 nggih leres. 8 ditambah loro olie 10 pitu ditambah telu 10 papat ditambah 10 6 banyak jalan menuju Roma ake jalan kanggo menangkap bebandan ki brangbang terutama kegiatan yang sampean saban dina ngamen amin nggih leres. kesanding wingi ngelaraken tongtonan ketuk telu sing dingin ngadegaken rombongan apa maning kana Rai. Kodong mau menyet. Iya, nah dina kieu Napa berdasarkan hasil kesepakatan nyagang krapyak, nyi madu, nyi krapyak, kini ki ngadegaken rombongan sintren. Punten kini. Iya iya iya. Ari wong ngadeg nasintren kemuduk ana wong wadone. Kanggo dalang. Anggo dalange iki. Hari masalah sinden maane nyagang krapyak wong jambak. Krapyak. Baka pikiran kanggo dalang sintren beli kudu-kudu wadon. Nggih. Lanang nggak beli apa-apa. Koten. Sebab baka sing dadi sintren wadon arane ka sintren. Nggih. Baka wong lanang sing dadi sintren kun ku arane warilais. Warilais nggih. Siji maning Rai, Napa aja gunung? luruh latar sing amba, luruh tempat sing dianggap dadi jujugan yang wong, mudah-mudahan burone wong Cirebon kelawan anane kemprang-kemprung tontonan sintren, burone wong Cirebon ki brangbang bakal terpancing menampakkan batang hidungnya lamun ki brangbang nonton sintren aja dupai kesempat aja dupai sempat kanggo luru dalane minggat di letter O dikepung. Aja kuatir gula kelawan sekabeh para santri arepan diletor. Oh, Ayo mangkat Rai. Ayo Rai. agak Dorara pikung lama Papa dai
ton saking makar jati imam sayang selawase sambur ora bakal lali bos sambeladang sareng bos trimane gede ulang-ulang kisi ulah gepuk tali mangsa bos KL muda sareng ini aja car semi gede minangkane bos GM motor sing bayari calon dewan pemerintahan wong siji kang kurang batang imane wong seduluran kantosi sing betok keputra mandiri sareng mimi iti bos mebelang genetan. Masya Allah, Bu. Nyi Krapyak. Wonten apa sih, Wak? Ulake wis tak kangen bis ini, Bu. Ya artinya separan par setiap perapatan. Beli werumaning kita kiki ning lebab perapatan kin beli salaman ning alas sekedung tak ini. Kayaknya perjalanan ini sunung kayak serasa lelah pisan. Iya. Ya artinya kan nyamar sampeyan ki ya Bu ya wis lawas. Sikil rasanya pada melepuh, Ble. Sampeyan sikile wis mlebu. Sikil sampai pada melepuh, Ble. Perjalanan sampai perbatasan ini. Pose gapune Tegal Pelonde. Sampeyan mau nyamar dadi dalang cecek. Sekian nyamar maning pengen dadi dalang sintren. Aha, ya artinya kah sampeyan ki gladi buron ki ning ngendi anane ki Brangbang ki. Sejene gladi benda mati. Yen benda mati ilange ning pojok mesti anak. Pun manusa sing digulati ya digladi kulangka ngono Bu ya Geng Krapyak. Ble. Nun, Tapi dah kata semono sing arane perjuangan jangan pantang menyerah. konon ya Bu. Iya iya masih semangat 45, Ble. Hayang nggih. Maju terus pantang mundur demi kanggo kesuksesan. Ya artinya gladi buron ki Brangbang ning ngendi anane sing gawe masalah ning Cirebon. Oh, ulak lawan sampean diiringi para santri saking Cirebon. Tapi sekian be, Pripun? gawe reka daya maning Konon iya. supaya banyu bening kena iwake. Oh, bener Bu. Ya bener. Eling-eling ya. Senajan si kilis pada melepuh, kian ana di perbatasan di, jangan pantang menyerah. Eling-eling wis tua ya. Iya, iya. Pikirane gak dawa wis akeh mangan sega banyune. Ya wis akeh karuan. jumae. Lah, pengalaman wis dijungkel malik, Ble. Orang kang bawane gede mame di bos sayang putih mongkar asem. Ki Bu, yakin kan Iya, jare iya. garapan ngadegna Nah. seni sintren. Hmm, Nah, mau berokan. berokan, cecek ora. Cecek. Beli meduk ini ki Brangbang Beli ki Blindongol. Nah, sekin maning rencananya apa maning, Ble? Jare beja makono Bu, karep ngadegna sintren. Sintri. Sintren. Nah, sintren ki sampeyan ki minaka dadi sindene kono konek Bu. Isun sing dadi sindene. Nggih. Ya sampeyan Ibu Ki Ageng Krapyak alias Ki Ageng Madu. Hmm, Nyamar Iya, bener. sampeyan ki. bener. Satu-satuin jalan sing gawe pegawai perangkap ya kudu mengkonon iku, Ble. Bos Iya. lima ingit sarang bos sabeladai gede. Indane sampeyan bisa nyinden Bu. Indane bisa beli sih. Ayak uniku Enaknya kita. mah nyacak bang. Wah, Pelajaran dikit karena khawatir begitu prakon nembangi salah. ya mongko negara penongol ki Brangbange boro-boro kunci sidene sapa suarane blenak ku. Presiden makanya mimitari ku suarane enak ku. Coba Ble,
Kita Non. durung dari sinden-sinden aja nampel wis pada teka. Iya kuno. Ngomong-ngomong kita dari sinden lah. Iya Bu. Kode matakan kita sudi kayak sama Bapak Ino Sanjaya. Ya sama nu gak ada belenak Bu. Sarang Mimi Sira mau orang blenaki. Keting. Blenaki terus-terusan. Bos GE motor sampun kali. Oh, lamun jesintine sampeane suarane enak. Waduh, wong enak ibu pada sawer. Dadi dari isune dicoba dingin Ya tablet iya. suarane. Dicajal dingin. Konon. Iya nih. Bukan nada cilik kuno. Ayo diakin. Iya. Sing nada gede. Durung sudah disinden. Wis akeh sing nyawer ya, Bu. Kode ini gak boleh. Non. Iya, kusan apa, Bu? Kita karane siapa sih kana? Sampeanku Kita karane siapa? Ibu Nyi Krapyak. Dudu itu lah duduk. Iya Ageng Krapyak sampean asli aku. Mau nyamare dadi Nyi Madu. Kita dari Nyimadu konon. Iya. Ki Ageng Nyi Ageng Krapyak. Krapyak. Nyamare dari apa Nyamar nah? dadi Nyi Madu. Woro beli bakai diaselan dongol ntar beli laris banget. Iya. Mimi kajirat matur nuwun sanget. Eling-eling diasela kakek sediring iki istirahat. Sampean ki keguruan dengan disibu. Ya kita mah geguru ning Ibu Marni. Bukan ning Gunung Serandil. Ya ora gunung Serandil lah. Rombongan Mimi Tari kari keguru ke Gunung Serandil. Mimi Tari mah ning Gunung Serandil Gunung Kemukus kan. Di paingan gak raya mancrot. Iya, orang moncrot. Kau mau ngedak kembang. Siapa kuno? Senggol. Mimi ajirat sing duwe RJB. Coba. RJB ini anak pira coba bleh. Iya Bu. Wah, wis arep marak eketan kayak RJB ini Mimi ajiratku. Lagune ora luntur. Kuno. Saking Mimi Isa ditambah Mali disuwun lagune iwak peda. Sing duwe nasi liwet Mimi Isa. Lan kangge Mimi Aji Korija. Kanggo Bapak Haji Sunawar. Terus Lagune apa baik? Kuno. Asal sing nembange tiasela baik cekonon. Terus nanjak Soale sing awit tiasela muntup ning Mandi Rancan, bakal Mimi Korija iku ya wis muntup maning. Pen paling terberat tiasela kuku. Ya ningan. Awas bakal panggang ayamnya kita dicolong ning gurin sing Mimi Haji Korija. Wong ora nyangka ya. Anjurannya. Ya kaya kon kaya sut ya dadi wong. Kading. Selat kading. Akeh boka kita nih kene yakin. Ya. Umat lekas. Jare gak beli. Umat beli kok. Obatnya durung dinungku. Aja belajar ngemis gak Bu? Isin beli kah? Sirma, bakal wong dadi dalang iku pengen dadi sinden terkenal ku. Lambene ki aja mingkem. Kok konon? Kuduk sing lamis. Ya kudu sing rame. Kayak godogan kacang, kayak goreng kacang sing remempiang. Masa artis rambene mingkem Sing bae. diwatiri penyakit hukum karma. Nempel ning awak. Sotene sira setruk. Aja merono gak Bu? Kita mau Jantungan. Kita mah jantung. Kok dingin. Soale bakal ning Mandi Rancan kok akeh mboke kita dewek. Kuno. Ayo kok dingin. Duru di sing pojok kanan. Riben. Bapak Ino Sanjaya sing duwe Sambelada Bos Prima FM karo Ibu Inoe Keding Ibu Kuno. Marni. Ya wis Bu, hari siji mayongan gak beli cukup dinane Bu. Mimi Dipratap kaji jadi Tarsem, siji. Mimi kaji Rat, Mimi kaji Iti, Mimi kaji Bibi. Bila kasih urung-urung dia kayak Tiasela kasih ngapain ngaji banget kayak Tiasela kalau aku Mimi kaji Bibi kan. Iya nih mon. Ayo jar sapa? Kayak kita raine. Jaya sampean. Wis kayu gak dijajal dingin suaranya sampean Kok dingin. Lagunya apa sih kana? Mimi kajirat sing duwe RJB. Ya lagunya kita dewek lang. Rangda menore dimuter dingin. Rada menor Ayo senang. lagu terbaru jiningan nih di bocah kaya. Sok. Kangge Bos ADM variasi. Bundanya Alia, Mimi Haji Tarsem. Kang LS, Mas Bobby, Mas Jody, terus sing Bapak ning karang sini Mama Eye ya. Mama Eye. Mama Eye. Kang Wong Mandi Rancan. Sadulure kita kabeh wong Mandi Rancan. Di sampean mah ya wani ganjen kok ayu gak. Karombongannya kita kayakin ke karombongannya kita kah? Kuno. Mimi gambreng. Ya Allah anak Tiasela rame.
Wis dipamerna wong kene terus sampeyan iki asela. bae ning nganan. Oh, disenggol, Bu. Video shooting, Bu. Sing lagi streaming, Bu. Kanggo Umi Haji Wiwi. Kangge Bu tuan rumah. Mimi Haji Arsem. Bos ADM, Mama Ege Keding Mimi Haji Korija. Kangge Yayu Bulan. Sing duwe Singapura. Sing duwe Rangga Menor. Le. Kangge Bapak Ino Sanjaya Ibu Marni. Kangge Mama Ege. Bos ADM. Bos RJB. Kangge GM Motor. Mama Haji Wiwi Mimi Haji Rat. Abah Caring. Apa cari? Mangalingani kula iki wong blisan harga diri diedep kaya asasan malingani Mimi Haji Wiwi ku sayang bos RJB lelara seterusnya bos RJB Mimi Haji Rat kangge Mimi Korija Bapak Sunawar Kangge Yayu Bulan. Sing duwe Singapura. duduk nyamberni wayang awan Mimi Isa ketemu demenan Mimi Isa Mani rangkulan bos RJB do sayang Mimi Wiwi Mimi Haji Wiwi Mimi Haji Rat kebakar dan diblukukan Mama Eye Mani Upai dalan. Indonesia Kang Tono Mimi Korija nanjak beling ini Mi Mama Haji Wiwi nanjak beling ini ayo nah, terus Kok, ada Bu? bos ADM Lagi ngurupi receh. Jarsem nanjak beling ini Mimi Haji Rat bos RJB Maning bos GM Motor ayo bos GM Motor hadirat laris ning wadon rabi dewi jarang kelon museni randang menu Halo. Mimi Haji Iti Karang Sinom Dharma Mulya. Mimi Haji Karsem Bapak Ino Sanjaya Ibu Marni Kangge Nok Aai Kangge Yayu Bulan. Sing duwe Singapura. Cari mari ni cuma mari Jono Production Mama Haji Wiwi mari bakal wis mati Lapa tua dibungkoni Rangga tua dikeloni Mimi Haji Arsem bos RJB Mimi Haji Rat mangalingani Halus. kula iki wong blisak Bu, dalan ning kabuk. harga diri diedek kaya sasak Bunda Haji Wiwi malingane Mama Haji Rat wong ora duwe Mama Haji Rat maning sampeyan Mimi Korija selawase Mimi Haji Rat terus bos RJB kangge bos ayam Mimi Haji Korija kangge Bapak Sunawar Bapak Ino Sanjaya Mimi Haji Rat Mimi Haji Arsem kanggo bos ADM Kedin Mimi Haji Arsem bos GM Motor Mimi Haji Arsem Kangge Yayu Bulan. Sing duwe Singapura. Jari mari Bos Ayah Putih. Cipi kuleng ngempeni Mimi Haji Rat Mani Mimi Haji Korija ngempeni Mimi Haji Korija Bapak Sunawar Mas Babi Bapak Ino Sanjaya terus Bapak Ino Sanjaya Bapak Ino Sanjaya Wadon jari mari ni bakal wis mati
Halus. Bisa wermi. Pakai siapa? Ini aja ini, Bospor. Angge Pori. Si dealer motor. Tuh Bospor sayang Mama Hajirini. Kalingani Mama Hajirini wong ora duwe. Cis. Bos RJB. Cis iki Cis. Lelaran. Anu kesisir ya. Terus. Mimi Hajirat Mama Hajirini. Bos BM motor. Kangge bos ADM variasi, bos ADM. Mama Jarsen Mimi Jarsen. Bos BM motor mandi rancang. Ya lanjut. Pengaji Korija Bapak Haji Sinawar. Bos ayam. Nilai maning kangge Mama Hajirini. Bospor saking anjatan kopiah. Hadiran Rismi Wadon Rabi Dewi Jarang Kelon. Bos RJB Musling Rangge Minor. Bos RJB Mama Rini Bospor Mimi Rini Edin. Kangge Yayu Wulan. Sing duwe Singapura. Kangge bos GE motor Mimi Jansen. Kangge bos Ayam Putih. Hadiran Rismi Wadon Allah hapus. Rabi Dewi Jarang Kelon. Musli Randang Minum. Lanjut kan? Randang Minum Digulung. Tapi sama nih bos RJB. Halo. Korija. Ayo Mimi Haji Wiwi. Mangalingani. Oh, bat. Ulah iki wong desa. Harga diri diedek kaya sasa Bapak Inosan Jaya. Alingani Mimi Ajiti sun wong priduwi. Bos DM motor lelara seterusnya. Bos ADM, kangge bos ADM. Ya lanjut maning bos RJB. Bos RJB neketi. Mimi Hajiti. Mimi Haji Rat, Mimi Haji Iti, Mimi Haji Wiwi. Kangge Bunda Alia, kangge bos ayam Bapak Sinawar. Bos JM motor neketi. Disambung maning bos JM motor. Kangge Mama Haji Carsen, Mimi Haji Carsen. Hadiran Rismi Wadon Rabi Dewi Jarang Kelon. Musni Randang Minur. Kangge Bapak Jirini saking kopiah anjatan Mimi Jirini. Kangge Ayah Panji Mam Panji dari Majalengka. Pak Toto Bubur Mama Ois. Apa kuadone jare mari. Mari ni cuma mari kini Korija sayang. Mari ni bagawis mati. Mimi Hajiti. Papa tua Disambung maning. Halus. Mimi Jarsu Itilon. Kangge Adoni di Polsek Widasari. Mimi Haji Korija. Mangalingane sepisan maning nih. Kula wong ora duwe sepisan maning. Mimi Haji Jarsu. Kulane sayang Mas Bobi Mas Jody. Alingane Mama Eye. Kula wong ora duwe. Sampeyan lelara seterusnya. Kesuwun sangat kangge bos GM motor, bos ADM variasi. Kaya kudu nyamberin wayang awan abah caring. Werukakan seliku demenan bos GM motor mengejar sembali. Kula wong ora duwe Bapak Inosan Jaya. Ibu Marni lelara seterusnya. Sing enakan si Jimaning sing enakan sing brak arep sing brak. Ajak khawatir. Brung gak ajak khawatir tenang bae. Pengen disayang.
pengen disayang je Bu. Tenang baik, anak bos GM motor, anak bos ADM variasi, anak bos ADM, bos Prima FM. Ya majikan deh waktu Ayo nang siji maning je. Sepisan maning mi tenang baik, dompet masih pada ngusuk kayak konon sayang kok kon mudun. Laga. Anak bos ayam, Yoji Korija, Mimi Ajirat, bos RJB, karo bos apa kan Mama Haji Wiwi kah? Kita ngerayak-rayak kayak anu ya. Kayak supir angkot. Mama Haji Sopi mana? Mama Haji Sopi mana? Nah ini yang di tengah. Coba. Sini mana naik? Sayang nggak dinaikin mah boleh. Nih. Bonda Haji Sopi. Ayo. Bonda Haji Sopi. Kangge Mama Ai. Kangge Mimi Hajiti. Bos ADM. Terus. Yuk. Bos Ayah Putih. Kangge Mimi Haji Tarsi. Lanjut Mas Bobi. Desi Cimaning. Bos Ayah Manjak Maning. Ya Mas. Kangge Mama Haji Wiwi. Bos RJB. Kangge Mama Girini. Bos Por Gede. Yang ada di Majalengka. Kangge Yayu Bulan. Sing duwe Singapura. Anane ngending kula pegel ngulati kayak beli inget nih rapi zona production kan kula is ora tahan pengen gage barengan adus karo guyonan kakak apa wis kangen apa wis demen mingkene kula butuh kasih sayang ajak kakak wis duwe selingkuhan ajak gawe ati remuk tambah penasaran kang sedina ketemu rasa kaya seminggu wis lawas 5.000 goyang mah kang kula wis ora tahan pengen kage barengan adus bari guyonan bos RJB lanjut maning nih Isa were maning. bos ayam dingin bos Kangge bos ayam Haji Korija Mama Haji Sinawar Papa Haji Sinawar bos GM motor lanjut bos GM motor terus Mimi Haji Tarsem mana bos RJB ngangsur beli bos RJB bos RJB dulu ngangsur bos RJB lanjut tangga bos RJB ya kayak Mama Haji Rini yang ada di Majalengka ya Panji sama Panji Bapak Haji Ino ningendi anane dukakan Ulaning kene bunda ai kesupian ibarat bulan langkang lintang urip sun peteng bos RJB pendelangan Mama Haji di Karang Sinom dukakan sayang gage balik-balikan bos GM wis ora tahan pengen disayang Kang Maud ajak ngantikan wong karang tendadu sayang kula ngerti dhewe kan jadi karatan bos ayam kakak apa wis kangen apa wis demen nih bos ayam butuh kasih sayang ajak bos ajak gawe ati rembuk tambah penasaran sedina diketemu rasa kaya seminggu wis lawas 5.000 bos GM motor
Kangge Yayu Wulan sing duwe Singapura. Aduh, rasanya sanggulnya kita copot bapak ini. Apa cara ki? Sanggulnya kita copot bapak. Ayo, Mama Aai. Ini yang merah-merah mana? Sambal ada. Lanjut. Kang Bunda, Jono Production. Naik ya Bunda, naik ya. Mama Cilik, ayo. Yuk. Bos KM Motor, Manajer Sem. Bos KM Motor. Bos ADM Variasi. Bos ADM Variasi. Ningen di bos RJBN maning. Ulaning kene bos Prima. Kesepian. Oh, ibarat tuh bos KM du sayang. Aja nanti kang bos KM penjalangan. Bos KM dukakan sayang jadi balik-baliknya. Bos KM wis ora tahan pengen disayang. Bos ADM aja ngantikan kula ngangkur dewe kan. Kula wis ora tahan. Yang merah-merah sambal ada sayang, sambal ada. Bos KM sayang, tuh bos KM emang, bos KM tuh emang. Aja nganti kakang wis duwe selingkuhan. Aja dari kakang sedina bi ketemu. Bos sambal adane nunggu Bapak Ino beli mai bumbu. Unda mari sayang bukan kula wis ora tahan pengen kangen-kangenan. Bos ADM bari guyonan. Sanjut kesel sangat masih sebisa mungkin. Yang merah-merah mau maju boleh. Sambal ada yang merah-merah dongnya ya. Maju. Bos ADM Bunda Alia. Bisa nyanyi. Bapak Ino yang punya Prima FM. Sambal ada kesibul sangat bos GM Motor. Bos RJB Mama Jirat Bunda Haji Wiwi. Ayo. Matur nuwun maning kangge Bapak Inu Sanjaya. Kangge Bos Bor Mama Rini yang dari Majalengka. Kang Mahmud Karangkendal Cirebon Kang Mahmud. Ningen di anani duka kang. Ulani kene Kang Mahmud kesepian. Oh, selamat aja nanti sayang. Kang Mahmud emang penjalangan. Kang Mahmud Karangkendal Cirebon. Dukakan sayang aku balik-balik. Kula wis ora tahan pengen disayang. Sambal ada yang jauh Jona. Aja nantikan kula nangis dewe kan. Kula wis ora tahan pengen karatan. Sambal ada yang merah-merah Bunda, sambal adanya ya mantap. Wis Bu, Percaya beli ya Bu. Kang Madu Kadang kita kuda di artisku, percaya beli beli. percaya. Wah makin ulane ngundang para santri dingin ya Sok, Len. akan merenek. Kang, Non. mriki gak Kang? Iya. Ayo. Ya bocah ya. Ya. Gawe kangelan. Jangan gajah meluan sih masih bocah. Angger ora kudu mlaku jaluk gendong. Boleh. Kula Doble takana. nggih kula ki. Masih angger. Masih ngawit bengen kah? Mbok diganti arane. Boten ah. Hari nyemadune mendi? Wonten. Kok kan dipercaya dari sinden. Nggih. Priwen wis latihan vokal beli. Sampun.
Enak beli nembang. Lumayan. Ya 80% lah. Konon ya. Nggih. Enak endi karo sinden bongas. Ah ya rupanya mas 1 2 bae kono. Enake sinden bongas buah apa? Karo mertuane Kang Endi enak endi? Wah, mertua Endi bapak sing enak Pak Kuno. Konon ya. Iya, Mertuane Kang Endi ku sinden Mimi Taswen. kuno. Endi ku Kesrot. Arane ku. Oh. Pripun, Bu? Kini wis pada teka kabeh kabeh. Sampun ki. Santri wis pada teka kabeh. Sesuai karo kesepakatan dinakian kanggo memancing kehadiran Ki Brangbang buron-burone wong Cirebon. Oh. Iki bakal nggelaraken tontonan seni sindren atau warilais. Nggih. Sinden wisana, Wonten pancak wis komplit, anak. tinggal dalang. Oh, sing kedere. Dalang sintrene. Iya, dalang sintrene ki sapa indanek ki? Anak Sapa Anak, kono? Gusti. bocah hargelis. Bocah orgelis. Iya, Pimpinan sintren duduk Gusti kana. keceluk biasa ditanggap menti-menti ora. Kuno. Dua rombongan sindren dewek. Sintren gak kepoko ning melekan bae. Soak ningan Melekan kesrot. bong bayan, melekan bong memitu. Wah, masa ya ningan serot kayang kono. Encang jari nyimado sing kira-kira santri pantos luwes jadi dalang sindren sapa? Bro, Kodeng Gusti. Pilihan lan tunjukkan. Pilih kini ya. Iya. Sing awake lentur. Ya iya kira-kira jogetnya lemes. Kayak waguk ini. Waduh ya ajakin mah. Ajakun mah bocah Biasa kablok. ngerabak kokon dari dalang lais. iya. Bro pilihan din cong, bukan sampean bisa. Yen mak cilik aja. Dipilih bu dipilih. Ada ajakun mabuk. Raya turun dadi. Kian mah cungure depak. Iya. Oh, kayak sing ngomong. Orang pancing yakin. Wis pokoke sing ngomong ke cungure amblas, ngomong bae cungure amblas konon. Alok-alok baik. Pugu iya cungure ambles. Oh, ngaku dewek. Mending sing ngomongnya cungure mancung ya serot. Iya. Cungur Ayah pensek. kita mah cungur kuya manis nih. Orang pengen sakurapan ningan. Orang mau mancungnya mang jero. Iki mah kayak bocah bogis. Bocah bogis kayak Maya. Duduk. Melek matanya sini gabuk. Ari sira bocah ndi? Bocah Mau ke waru? Iya. Durung ali durung. Ki si bocah ndi gini? Bocah kamplong. Bocah kamplong. Oh, percetol ya? Iya. Apal Saja. pisan. Ya tangga he. Kok dingin? Kok dingin siapa? Encang. Pas beli kono bu. Kok dingin antara kin karo kian? Di antara loro. Lah maiti akan Ali sekin mah gede siji kayak. Ya aja sing gede siji mah bu. Kok dingin? Rada-radakin mah kayak ki Gusti. Priwen. Awake rada lentur. Tadi lentur kayak karet. rupanya kepilih ta bu. Rupane mah kepilih kini Joget bagian lemes, awake Rod. gering-gering pantes. Janjang ditakoni siap beli lamun di dalang sindren. Dites Yo. melakuin, dites melakuin. Siap beli dari dalang sintren. Insya Allah siap. Suaranya serot. Suaranya kayak geledek. Suarane baik kok si mantep mengkinin. Ya mantep. Iya. Biasa anu ta? Biasa baka nganu udan gak biasa nganu berokan kan? Beli biasa mimpin wong talilan. Aja buka kartu gue bu. Izin Ya, anak sedulur. bokat biasa bebarang ka, bakar panti baudan, berokannya terap La gelar-gelar. ilaha illallah. Ya jadi buka KB dalam berokan apa aja. Biasa Izin. kerentang gawa gong, gawa segala-galanya. Ya wis ayo bu aja buang-buang waktu lamun wis siap toli ada Iya, dalangnya ayo. mah kurungannya dimbel toli kejaga kidembreng. Ayo para Ya santri. disiapakan kurungannya. Siapakan. Kurungannya gawa menek. Bokat ben awak Ibrang banget. Oh. Ya ki ya. Dalang laisnya mancing ning jero kurungan kongkon dangdan. Nyagang madune dipercaya kongkon dadi sinden. Panjake sementara menyambat dingin nayaga dharma mulia. Disambat dinginnya. Iya. Bro. Nyimas madune nembang mono turun sindren lagune. Panjak mana sing duwe mene wae. Konon ya. Mana punya nyambat los. Gusti, Non. dane widadari ini bisa mancing beli kuno. Ya mudah-mudahan bakal dalang lais setirendoni lan dirasupin yang widadari. Mana nyambat panjak dingin nih bu? Panjak Dharma Mulia. Nun, Kang anu. Sampeane menep sing parek. Maiti. Lala macro esrot. Esrot. Masa kita rani maiti anan hadir aja ke maiti. Ada iki sikil lebih mecak. Maiti Sikili bi pecak. ana maiti kuning mandi rancang ku kesrot. Anak. Ya wis Tinggal gula-gula. duluran konon aku-akuan. Panjak Dharma Mulia. Woi. Kurang kompak. Anu babu ngundang aku Kang Mas Kesrot konon.
Undangnya Kang Mas Kesrot. Kamu yuk, kita udah kepengen diundang Kang Mas kak. Iya. Gue yakin orang ladini kesrut. Bisa jadi ladeni. Ya. Sok, kayak gini. Agak-agak bereng, nayaknya. Ya. Iya. Ayo. Sakseni ya. Sok mangga. Mongkone dadi sintrennya ki. Tangi waris-waris sih. Kongkon pada sawer nih sintren bu. Bu, pada sawer bu. Ini banyak sintrene. Rombongan nih bos ADM mangga kokon pada nomor ini. Terus rombongan bos Prima FM, Bapak Inosan Jaya, keluarga besar Mama Ae, keluarga besar Sambalada. Ah, durung dadi. Durung teka bidadari. Sing masak-masak Sambalada. Mimi ayo minanja Kang Tono. Kongkon pada sawer bu. Bos RJB nek Ding sintren. Haji Bunda Haji Wiwi. Kangge Bapak Inosan Jaya, Bos Prima FM Keding, RS Mas Bobi, kangge Bunda Diana Sastra, kangge Nok Nining Sanjaya. Turun Aye. Sintrini Widadari. Ayo disaweri gak bu? Nemu kembang yun ayunan, nemu kembang yun ayunan, kembang isi saya indranya widadari bojona. Alus. Turun sintreni widadari, nemu kembang bos ADM yun ayunan, nemu kembang tuh Mama Ajirini sayang, Mama Ajirini aduh tuh sayang, bos RJB Mimi Ajiraku bos RJB matenun. Jadi durung. Tiliki. Sintreni Durung bos dadi. RJB Belet maning. Suntangan. Wis. Bro, dibuka. Hati-hati. Kuningan. Jadi nanti eman Hai, bos apa sih, RJB Rene? aduh tuh sayang, bos ADM paling Aja ditutup, aja ditutup. Settingannya. kembang cailaus, lampu yang kembangnya kuning, arep balik Mangga bu, si pada sawer mangga. Pada sawer nih sintren. jake elos, arep balik majake elos, bodar mamulya memang kurung. Terus. Kembang cicilingkong, Cicirikong. tebu cilik wadah bangkong. Oh iya. Bagian tua bos ADM bagian ompong, bagian tua bos ADM bagian ompong, bagian tua bagian ompong, asal bisa diobong. Aye. Saya beli nih, Alus. Mimi hajirat sayang. Lah kasih sawer-sawer. Aduh eman, bos ADM adu royal. Royal. Tuh bos Prima bos Sandala baju saya. Ayo bos. Tuh bos Prima bos Kuningan. Mimi gambreng sawer. Awas. Oh, dijagani. Mimi gambreng, aduh. Bos Prima mangga diaturi. Gambreng bos ADM, saya beli bos ADM. Tuh bos ADM. Kesuwun Mimi Gambreng. Tuh bos ADM aduh tuh eman. Bos RJB Mimi Korija sayang. Sungai aduh emang sayang. Kembang kates gandul. Kates gandul. Korija ngidul. Ayo bu disaweri bu dalam sintrene. Jamil ngidul. Mangga pak, mangga bos. Korija adi bos ayam sayang. Ayo bu. Mangga bos. Sayang sing emang wong jaya mulia. Bu, bos. Sayang Bapak Ina, Aye. Bapak Ino aduh sayang. Kesuwun bos Prima. Bapak Ino bos Prima aduh eman bos pedas. Aduh Bapak Ino aduh sayang. Ayo bos disaweri bos. Aduh eman. Mimi adi carsi pun aduh sayang bos ke. Tuh bos aduh eman. Kembang jai laos. Jai laos.
Ayo bos, mangga bos. Bos RJB saya Miko Rija. Mimiko Dalan. sayang. Awas. Oh. Mangga Pak, bari joget. Karang sinom. Karang sinom. Mama karang sinom mama Eyek eyek. mama Oh. Pak aja Pak. Sintren iya. Asik. sayang. Aye, aye. Duduk wong karang sinom mama sayang. Alah. Dikumpul. Dikumpulakan, dikumpulakan. Pas ya sintren ada dalam saweran. Dikumpulakan, dikumpulakan. Jaga elos. Jaga elos. Bapak Ino bos sambal ada tuh sayang. Mama Aye. Mbak kates gandul wong Cipedang. Banyu putih ngidul. Aye, aye. Agak tua aduh du bos KM ngumpul. Domas kopi Di Rogo Maning bos. Waduh. Bagi ngumpul. Bos karang sino. Oh, dengan Aye. keteter. Jahe elos. Goyang kembang kuning. Gunting, gunting. Arep balik mama jage elos. Bapak Ino arep balik jage elos. Ah, sintren tutupi mana sintren? Digorongi. Ditutupi. Ah. Mama balik sun. Oh. Alhamdulillah.